Spesial untuk Pak Bambang. Pak Bambang? Masuk Pak Bambang. Pak Eko kayak gini. Kayak Pak Eko. Piye kabarmu Pak Bambang? Nomor WA-mu wes ganti. Tak tulis lagun go kowe. Muga-muga FYP kowe iso melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpen. Ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono. Ketemu raketan sedelo ning ngimpi yo wis ra apa-apa. Nganti tekan saiki